Kok desanku malah cukur malah koyo dakocan bisa aja mah. Nek ono. Aku pentol tau apa iki. Mulai pentol enak iki. Lek, apa lek? Bakso tau apa iki lek? Pentol ketoke lezat ini lek. Enak ya lek. Tuku kok 7 bungkus lek. Aku teh siji yo kurang wong enak kok. 7 bungkus. Siap. Piro lek? Mau lek? Itu mau pirang bungkus piro lek? Piro Mas? 7 bungkus. Mas kowe tercapek kayak duit malah. Itu ya lu duit saja. 7 bungkus lek ya. Jajal sitok oleh ta lek. Oke. Halus tapi. Hanya enak masuk ya. Oh lagi. Hitam bos, betul ya. Kapan gue nggak? Utangnya. Tenang lah. Ada lewat omahku terus nggak tukorin berat-berat terus. Penting mulai. Iko kono lho. Omah sing paling welek dhewe. Tapi tak apa boleh. Takaran iku belah. Iya, sip. Iko. Piro lek? Cukup ta iki? Biru iki. Cukup. Lah cukup, oke. Tuku sisi kurang no. Enak aja nana. Wah, makasih ya, berah ini. Oke. Cilok lezat dan enak. Oke, Le. Sip, Pak. Wah. Oh, sudah. Nah, tenan ingin muatak malah anda jasanku. Yes. Ragato. Maju permengi dapurane. Loh, lagi ngopo ngocok-ngocok kene? kira jero mobil wong apa? Dasmu milik pribadi bosku. Mosok mobilmu tak ape maling kowe le. Tanya-tanya pada orang-orang. Ketemu Mas pirang Pur. perkara ki di mobil apik ngene. Mas Pur sudah menjadi yang sekarang, sudah menjadi yang Lho. Saiki sangar penampilanmu topi barang. berarti sapi John. Lho. Sapi truk-trukan omah. Kerti bebret terang. Bebret di bebret. Omah yo. Omahku sing kono bebret. Lha ngopo? Terus kursi sapi. Oh, dadi anak buahmu saiki. Bocahku ya iki. Lho. Bocahku. Iki ngopo nang ngocak-ngocok kene? Iki lho mau aku tuku pentol terus rokok cung rambutku dicukur yo is malah mengki dapurane kok. Ya wis aku tak lanjut ta. Kono lho. Jangan ada aku nusul. Bebret rono lho ning omahku sing kono kae lho. Esuk-esuk yo aku yo tumpakno ah. Siapa? Sosok mau berat. Apik ngene ya. Eh. Mas, ya. Wah, hanya enak petole wong mau. Bocah ya awan-awan emak turu le, gawean jane kuli. Mana awan turu. Ih, Ih, Yo. Coba tak, lamun semua tok larane ngene. Bocah ae wis rapokro. Tadi gawe turu wae. Menungso demit setan. Kayak ora ngerti lagi menikmati hidup ya. Ayo cek. Ngopo neh? Ayo. Kayak aneh aku petok pelonco saiki malah golane mobil piye. Wah, dia itu bos saya sekarang itu, dia itu. Lho. Kan bener dekne ketemu pirang perkara sugih ngono. Ini aku sudah mendadak. Wong kaget kon ndi? Ora terima uang kaget ini. Pak Ari ceritanya aku diobeni rodap tau apa ono ben cepet tok warisan. Lho. Berat warisan. Ya jenenge wong stres ya wis ra dihukum ngono kae. Oh iya. Ya terus kowe iki arene ana butuh apa? Aku yo dolan wis suwe ra petok kowe kangen. Abel lho ndi? Apel wis tak ijolake nganu iki. Tak ijolake sing mun. Diknya dong sik kok ngono no. Ora trimo ah. Asik winu
Ora trimo enak. Lah aku jajal sepisan malah mlut itu. Kowe mek semene paling kok. Mulakno tak tokono obat. Kowe nak iki lho. Nak. Ndi? Jantak kowe iki. Entol. Dungane lho pinter kowe. Itu jebral nah. Ndi, piro? Itu mesti piro? Bukan lah. Man. Lah kowe kok saiki padha sugih iki lho. Tuh. Kudus ku pirang-pirang. Wis pirang-pirang bodoli kabeh. Ya omah tak dol lah di payu. Lah kowe nganu kok di. Kok wedhus iki kok di. Dulu kene angon kecil kok. Lah kuwi terus darung ora ndek apa-apa iki piye ya. Jarene iki anak beb lonco wisan. Iya anak beb lonjol. Ki marah mobil abang tok motor ah. Aku malah ngoco dibuka lawang yang aku seisen kok. Lah sapa betune? Das-dasane ndekne ya wong edan niku. Wah, pratane. Mobil iku rencana iku ya. Ape didol. Ki apa? Ape iki loro purel. Lho. Biasanya dia nginfo terus Mbok iki iki sebenarnya sugih iki ra duwe info. Ngono mikir sapi ngono. Apune sak gadek lho. Oh, sapi kae pirang-pirang edekne iku. Iya. Ngedekne kabeh yo. Oh, malah no kemasak no di mobil kabeh maling mobil masalah. Wong edan tapi nyolong mobil. Sebenarnya mobil dekne. Mobil dekne kok ning ngamuk pakane sik dimutilasi ngono kok. Lho, Mas Amba. lah kowe iki diinfo ta ora? Wah, info banyak awak. Aku suwene gua abel kok walah info kemasukan banyak sekali. Loh. Tinggal milih pokoknya. Ngono. Aku malah dikek info plonco iki, mantan lonteku betune. Ya aku moh no, Lah, bekas kowe. ya padha karo dilat iduneh kowe. Ayo moh aku. Boleh sing anyar-anyar. Jarene kok ndi ku? Nggih. Wah, aku iki mang info kok sawah kok. Aku wis duit-duit. Wong ndi ta? Wong ndi? Rahasia. Engko wonge nek gelem tak kring tak ubah. Halo, ngono e. Arane piye? Moh, aku bakal neh kok. Ora undingi wedan wis mok colong ngono. Kowe sing nyolong dhisik. Tak wenehi dhuwit malah metune mbek kowe. Wah, kau kene ku wong jadol kok. Jaremu playboy, apa playboy? Kayak apa? Artis Korea apa jenenge? Jungkrok ta apa iku kowe? Minulit. Alah, Sangar nang potongku nang saiki. Potong yo ispo lho, malah dadi koyo wong gedeng. aku ngene iki. Ki dijut piro? Beru yo, bobokan. Gomene. Lho. Wis pirang iki? Tak wong ngitung lho. Ndi? Wis tak hitunge sik. Ora iso dihitung. Lah apa kok apa iki? Lah ki jare loro info. Oh ngono, oke gel. Oh iya. Lagi saiki ndang sacet. Lha kabeh kok ngono. Ora apa-apa. Penting adute berano. Wis iki duit tak gosek lho. Ya, ora apa. Lho kok kowe ngomah lebar. Ayo gas. Iki ngene. Iki bagi-bagi tugas. Ya. Gua mau pilih bos. Wong wis lu ngono kok. Tuh cedek ta, cedek ya mlaku ora apa ora ono. Yo jono mobile sitok. Mobil pentarisku. Ngono. Gas. Ki iso nyetir ah. Iso Ah, ah. sip wis setir kowe. Oke, gas, ayo. Yo, ki nganu sik iki mobile nganu dilapis sik. Di tas ndi? Kok lho. Sing ndi, Bre? Lho. Iki. Ya iku. Lah iki mokone ngubah mobil kakrengane cah ngene iki. Penting gak entuk info ah. Wes. Engko setir kowe. Duitmu akeh men no. Kandhane duit ora entek. Ya wis di nganu sik ah. Digubah sik. Wis ora usah kubah-kubah ayo, gas. Danane wis cair karek loro info purel iki dipangkum. Saiki. Gas. Ya wis ayo. Wis ayo ngono, Pak. Mundur. Kok wong tuwa. Ya lah. Kek gelem info ta ora? Yo sayo. Ayo. Demi senuk kok ngene. Ya wis ayo. Yo gas. Oh. Yo gedeng kok. Wis ayo rene. Ayo no. Halo. Wes pakai lo gigi, Bos. Akhirnya kalau wae kalau ganti ban. Ayo. Ya. Oke. Wih, suara Wis ini. iki oke, lihat kene.
Wes, kene wae. Aja melu Liga 2. Kene lho Mas. Piye, Mbak? Piye? Kene Aduh. Kepiye jae? Kok di untukmu. Mas. Untukmu kok di iki. Lelelele. Untukmu kok di. Lele, kene kok pemain ya, Mbak. Tos ya. Untukmu kok ini kok di aku ngene. Kene usah dake loro info kok. Wah, istimewa temenan Cah. Kayak Japanese. Loh, iki keluaran terbaru iki. Kok Jepang ngono iki? Rasane mau ke Jepang. Nanti asal jago. Loh. Iki bahan utamanya ya, Mbak. Iki impor iki ke Jepang, ta ya. Iya. Loh. Masyaallah. Wah, kan istimewa, Bret. Kowe ada duit. Tak kira kowe oleh endi? Mas jagungnya. Gede, Mbak ya, sepira, Mbak ya? Wih. Ini iku Mbak kita ya, Mbak. Kayak wae iku. Loh, hebat loh. Wis tahu. Loh. Sikit, Mas. Oh. Ini info ya. Ini Kak. Iki mang piro iki? Apa? Akhir Mas. Jujumpo sik ngono. Mosok kok nganu. Kesuwen kowe omah. Ndak. Ora garing nek kene. Apa-apa ngono ku ndak yo. Apa Utama. milih dhisik ro ngosik kok. Iki sing ngapun-ngapun ae. Aku piye iki, Le? Heh? Aku nasibku. Oh, kowe kok sithik wae. Ki tak jangoni. Aku tukokno cilok. Ono. Cilok neh. Oke. Ya. Yo, Ya tukok cilok neh. sing pira mau, Bos? Pokoke boh brah iki pokoke ki ambek aku lancar Aku pokoke. dumi lho. Iya tak. Kok member kowe aku. Iya. Ya, Tak kei neh lho. bar kowe aku lho. Iya. Oke. Wis. Kepe Mbak iki jagung mang jagung walik-walik ngene kok. Ngono rambute serabut semotino nek keluar-keluar kok. Malah enak keluar-keluar. Cici. Nyolok-nyolok enak no. Abune ngene kok. Gue tak minyaki. Kok minyaki. Iku mang piro iki? 2 juta. 2 juta siji. Tuh, kok mang 1 juta ke 2 juta. Mas aku pe lali Mas sampai tak kali sithik. Oh, aku ora iso mbok akali lek tentang duit, Mas Sam. Aku Ora sajita. lungo sik ah. Iki dagi wis iku kanggo kowe. Mbok, dikek kono ki ada dompet. Iku mang piro? 100. 100 Siji mau. siji. Ibu ta ora? Kabeh gak apa-apa. Nyalo iki engko nggih tuku wedak. Nah. Oke, anu sadalem pakai tanem lipen sing Sandal ora. pedot tok, Mas. Sadalem pedhot. Tuku aku iki lagi kecek duit iki. Ya Sam. Duit iki M-man, bosku plonco iki mang iki duwite berang-berang puluh M wis tak tok iki. Apa neh kok aja kowe nginceng ae. Aduh, aja iki. Iki ku senjata iki. Akhir Mas. Yo aja. Ah. Yo wis, iki jagung tak gawa lho. Lha terus iki kelanjutane iki kepiye iki? Kelanjutane kepiye iki kok malah meneng guya-guyu senyum-senyum wis entuk duit. Ya ah. Saiki tang. Jujur ae ya. Yo mah suwi wedune. Pisan wae. Mah apa? Wong mbok nyang ya, aku ya mau Ora. nyang. Cobaino iki. 100 mo. Kabeh Mas. Lah, tak iboi 50.000. Kepiye? Kurang ah. Kurang ae. Iki dak lagi raba-raba. Belum dicelupin. Nek dicelup piro? Tambah 200. Nah, terus 50. Go. Ya wis. Wis, nek kepiye iki infone iki duit iki sak keceh tak gua iki lho. Wis tak kei bro. Kepiye kelanjutane? Sido tak telesi, sido tak banyoni ta ora? Kok iso? Malah meneng kepiye iki? Wis entuk duwite kok malah aku ora dikeki bal-balike duwite kepe mek nggo jagung tok iki lho. Muni kurang neh. Kurang siji Mas. Kurang siji. Tenang. Duitku cukup ora iki. Wis engko tak transfer wae, rekeningem kirim. Bosku iki lagi lunga ngundhuh duit iki. Bok, malah ana cilok wis lunga pola tuh, Bos.
Iki megah usian. Mayoni. Mosek ya. Mosek. Iki lho. Wah, ya. Ditmu, mau. Ora ono cilok iki. Ono cilok. Bakso-bakso ora ono. Ono. Siki ku sih godhog kalau mah. Yo, iki goplek sik nek ngono. Tak bagi. Kok apa? Ngono. Iki kudune. Iya, ya tak bagi. Duh. Ngopo? Oh iki. Gimana kono? Ki ono rasido. Bosmu iku. Iya. Ketakon mesti cadang bret metu kene-kene ngono. Lha ki ngopo kok kene-kene? Lha ki ati iki jak kowe nang. Lihat malah jadi ini ngono, Dek. Iya sih. Iya iki. Jelas to ya. Iya. Mosok ki jangan-jangan karo gendeng iki mau nang gendeng. Iki wong stres oh. Iki nganu kok. Bos kok. Iya. Loh. Gendengmu gede mau selambar lagi. Biasa iki wong. Kene iki pertama jorane. Macam-macam ke. Wes sugih mulane geleng iki yang temenan yo. Ya aku wis dijelas kok pernah kene yo bret. Gabung tau. Lah iki kadung keluar rumpang ya. Iya, DP sobek ora, Mbak? Sobek le. Aduh, DP kok. Lah aku masa urene ngopo kok ngeteri duit Lho. biasa. Entar lo yang los. Itu orang susu kabeh piye? Mau beli sih. Wangi. Wangi, wino. Talung ngene bret. Ngene. Yo, wis barang iki ngene. Ngopo ngene piye? Manut. Wis manut. Oh, iki gelang. Gelangi. Iki gelang. Wah, Manut kowe iki. ih, wah apik gelange. Wah, manut. Wis, wong loro ngene. Lho, iki piye iki? Kowe mau rene ngopo ceritane? Apa nganu iki kok? Ngapel ya aku. Iya. Iya, ngono yang kerja yang iki yang koplak iki. Piye iki malah? Ya, dak. Lha iki kepiye iki? Jarene apa pesnik? Lho, restu karo aku malah iki ceritane. Dalam Piye gua. ta? Wis tak nganu kok iki kok. Nah, kowe iki ngene wis sapine diatur. Iki tak bos. Sapine diatur. Gak otak ning kok langsung. Iki kok Pas. iki lagi coba iki. Ya wong loro ah, jual ke wong loro. Harus sapi wong loro. Yo aku tak karo ya wong loro. Iki berarti kok oleh tak dol lho, sitokan dipepet lho. Lah itu wong loro. Dol kok. Kowe iku kadung DP ini kok. Gowo kowe ya. DP-ne yo. Iki mosok ngorong ngene. Bok piye malah Sepitano. bodoh ngene. Tapi ora apa payu iki yo. Ayo piro? Wah, aku saya dol ngene tuku perak emas iki. Jangan udah iso kenal ngomong mau kepiye ceritane. Mek tak turutin tok kok, Mas. Wah, masuk iku kesokan diundang neh diatur. Kan ngene. Wis seneng-seneng wong loro sih makat biasane. Nek Bali. Siap. Ntar sing empuk pokoke. Wis iki piye iki? Biasane rene ngerti dhewe sih jatahku. Mak wis delok wae iki. Oh, jebul ngene iki yo rasane maku purut, sekadar bocah-bocah. Nyipi aku kok iki aku.